Munduti teko hatimu masih sanggaya pangerestuimu kaya namung kanji dong dhuwur meja. Jam piro? Wis Rak ben ambek tanggane. wis yo Jam balik lah. wis yo semi enak mau kon balik bunyi Kan wayahe to. Jadi sesuk nang ono wektu. yo Kan dhewe kan Alah, Joko sekolahan kok sepine kok ngene, sekolah sih nek mangkat kapan? bantu Joko bantu Walah, nang. Malah Joko wis sekolah mangkate kapan? Malah Joko ping 17-an tok. maksudnya pitulasan apa Pak tuh Ya pitulungan tanpa balesan to, Nang. alah sebalik wae ras bantu Yo. sepi ini yo Lah wis ning kene ya dijogo wae ra ana sing mara. Ya wis balik terke ya nang ya. terkene ndi Balik to. balik men opo Ya wis ameh ngopo ning omah tapi kan iso kumpul mbek anak mbek bojone to nang. lah kan wis turu to Mbah tuh anakmu bojomu arang Ya wis digugah kan ya iso to nang. sapa Iso dijak kikuk. lah kopine ndi Mbah tuh mosok Joko cocok yo mau anu to yo kurang cocok to Ya wis tuku sik wae ya nang ya. yo ning ndi aku wis bengi Mbah tuh kok Ya iso wis tutur ana to ya tuku. wis ayo Ano, asane Arto Mbah tuh awakmu iki jogo-jogo ngono ora wedi to Mbah Ya nek ora. peri kok Ya kuntilanak ora to aku malah wedi nek ora dedit tok nang. sampe ning ndi Mbah tuh Balik to. lah rak sedo tuku kopi Wah, ya tuku rak apa-apa. Kowe kono to golek-golek kopi apa golek teh. lah dite Oh, lah pancene kowe ora duwe kok. rak ndi opo Mbah tuh Ora duwe utek.